kekauan deleng ini suwe. Waktune saiki. So sing kandel iki waktune ditambahi. Alladzi ja'alani. Napa sak dhuwure? Ya iya nas ya. Alladzi. Alladzi ja'alani. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alladzi ja'ala lakumul arda firasyan was samaa'a la'allakum tattaqun. Ki terusane ayat kala wingi nasehe. He para manungsa nyembao nyang pangeran sira kabeh. Pangeran ya iku pangeran sing wis nyiptakno sampean. Ora mung sampean tok. Uga wis nyiptakno marang uwong-uwong sing sadurunge sira kabeh. Kabeh iku sing nyiptakno pangeran ira. Inggih menika sinten? Gusti Allah. Meneh alladzi ja'ala. Dengar nggih. Alladzi ja'ala. Alladzi ja'ala. Alladzi yaiku zat. Nggih, alladzi yaiku zat. Ja'ala kang wus dadekno sapa alladzi. Khalaqa tegese nyiptakno sapa alladzi lakum krana apa iku jenenge sira kabeh nyiptakno al arda ing bumi firasyan hale kaya utawi lafal firasyan halun iku dadi hal bisaton tegese digelan yuftarasyu tur ya digelan atau digawe lemek la goyata ora ono katok utawa nemen-nemen iku maujud fisolabati ing dalem solbun ing dalem atose awilluyunati utawa apa iku jenenge gemboke aluse nggih falayumkinu mongko ora kongan al istiqraru apa tetep alaiha ing atase al ard alladzi ja'ala lakumul arda was samaa'a lan ing langit iki ngatof dongone al ard mau nggih yang ngene iki jenenge atawabe nggih lho poe masa ngaji kitab niku nggih mangke nggih pelajaran nahwu sorof niku kabeh nggih kecakup nggih mane contoh-contoh ngene iki langsung secara praktek mangke jenengan semerem setunggal-setunggal asama mau al ardo iki as asama nek maca nggih mergo dene atawa at-tawabi at-tawabi al-arba' niku lho nggih perkara sing manut sing jumlahe pinten sekawan ataf napa ataf na'at ataf taukid badal nggih apa badal niku at-tawabi al-arba' oh nek ngaji nggih was-sama'a lan ing langit binaan hale apa iku jenenge kaya bina kaya bangunan sakfan tegese kaya payon maksudnya bina nang kono iku apa kaya napa payon nggih
wa anzala lan nurunake sapa alladhi minas samai saking langit ma'an ing banyu fa akhraja mongko ngetokno sapa alladhi bihi kelawan ma minas samai saking minas samarati saking piro-piro maceme wowoan ay anwa'is samarat rizkon ing rizki wa anzala minas samai ma'an rizkon ya rizkon ing rizki laku kedui siro kabeh tak kuluna kang podo mangan sopo siro kabeh hu ing kono rizkon mau wa ta'lafuna lan podo makani sopo siro kabeh bihi kelawan rizki utawa rizkon mau podo makani dawa bakum ing piro-piro rumangkang siro kabeh fala taj'alu mongko ojo fala taj'alu mongko ojo ndadekno sopo siro kabeh lillahi marang Allah ojo ndadekno andadan ing piro-piro nit piro-piro sekuton andadan ing piro-piro sekuton syuraka'a tegese piro-piro sekuton fil ibadati ing dalem ibadah wa antum hale utawi sira kabeh ta'lamuna iku padha weruh sapa sira kabeh padha weruh annahu ing sak temene Allah al-khaliqu iku zat kang nyiptakno wala yakhlufuna lan ora padha apa iku jenenge nyiptakno utawa gawe sapa wong akeh wala yakunu lan ora ana iku ilahan dadi pangeran illaman kejaba zat yakhluku kang nyiptakno sapa kono man pun kula jelasno riyin alladzi ja'ala lakumul arda firasyaw was samaa'a binaa'a pun dadi niki terusane ayat ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun sepokok apa iku jenenge nyembao sira kabeh nyang pangeran sira kabeh sing wis nyiptakno sira lan wong sadurunge sliran sakliyane nyiptakno sliramu lan wong-wong sing sadurunge sliramu Allah utawa pangerane apa iku jenenge sira kabeh rupane Allah iki niku nggih merupakan zat sing wis nyiptakno bumi gitu. Wis nyiptakno bumi sing diciptakno kaya gelaran diler mengkene polane gitu. Sampeyan delehi apa wae kenek sampeyan degi omah kenek
sampean gawe jagang sepeda ya kenek, sampean gawe belayon munjukno layangan ya kenek, wis digelar pen gawe lemeh-lemeh kenek kaya gelaran gitu. Niki bumine Allah, niki sing nyiptakno niki ora ana meneh kejaba Allah. Wong-wong ini ki sone kan ora nyiptakno sing iki. Wong nyiptakno niku maune ora ana terus ana nggih. Maune ora ana terus ana niku nyiptakno. Nek kaya wong ini ki isane iku ora kok nyiptakno tapi ngrangke nggih. Sagete kula jenengan niki namung napa? Ngrangke. Diarani ngrangke piye? Wis ana bahane kok nggih. Nek Allah iki mujudno nggih. Ya mujudno nyiptakno niku Allah. Nek kula jenengan iki mboten gadah ngoten niku. Isone mung ngrangke. Wong bahan-bahane wis disiapi kabeh kok karo Allah, gitu. Apa gawe napa niku jenenge gedhek ya wis dicawisi pring karo Gusti Allah, gitu. Dicawisi pring. Apa yang gawe koral ya dicawisi watu, gitu. Apa yang gawe buku ya wis dicawisi apa itu jenenge, apa jenenge wit sengon, termasuk bahan ini sengon. Nggih semen ya wis dicawisi bahan semen karo Gusti Allah. Karek ngolah, karek ngerangke, ngoten mawon nek kula jenengan. Kabeh bahan-bahane wis dicawisi dening Gusti Allah. Nek Allah niku mboten ngoten. Allah niku maksudnya mboten ngoten niku mboten kok. Mboten apa kok ngoten mboten mampu ngoten mboten. Mboten namung ngoten. Allah niku menciptakan hal yang sebelumnya belum ada nggih. Niku Allah mampu. Dados kados bumi niki saurungi ya ora ana. Saurung apa? Ana kabeh ngoten nggih. Bahkan ngantek momoh cuma saking serakahe wong nggih. Saking serakai wong amin kurang wae barang saithik jere kurang akeh akeh jere yujih kurang akeh panjene wong ki anger disugoi soto gitu disugoi soto anger isih gelem mangan wae kaya yujih kurang wae kok disudoi sugoi napa bakso anger isih kurang wae isih gelem ngemplok kaya yujih ku kurang. Maksudnya anggar wong iku ijeh urip gaya ijeh napa ku? Kurang. Sak piro wae kurang. Iku menungso. Pun alladzi ja'ala lakumul arda firasyan. Terus was-samaa'a binaan. Allah nggih sampun nyiptakno kangge kula jenengan langit sing disepakno kaya dene payon, gitu. Seolah-olah langit iki kan merupakan apa? Merupakan atap nggih, kaya atap. Terus mengenowo mayoni kula jenengan. Boten namung wonten wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Saliyane gawe kula jenengan, gawe wong-wong sadurunge jenengan, Allah nggih gawe bumi, gawe langit. Saliyane niku wa anzala minas sama Allah nurono banyu sangka langit sing sangka sebab Allah nurono banyu mau akhire tanduran-tanduran nanggone bumi padha urip ana apa iku jenenge deleh winih jagung ya thukul lombok ya thukul kacang ya thukul wit-witan gedhe ya thukul kabeh iku saranane mergo makmal nggih. Saranane mergo mak, mergo banyu sing diturunno dening Gusti Allah. Upama ora ana banyu blas mono piye? Nek ora ana banyu blas ya padha mati kabeh. Tanduran-tanduran padha mati. Wong tanduran itu juga kabeh butuh ngombe padha karo menungso. Berhubung Gusti Allah maringi napa toya ya mbah sumbere sangka udan cek sumbere sing
sangka jero bumi yang jelas kabeh mau peparingi Gusti Allah. Sing sangka banyu mau Allah paring rizki dok makhluk-makhluke. Sangka banyu mau sehingga iso nukulno tumbuh-tumbuhan, tandur-tanduran. Sing kabeh mau iso jadi rizki kanggone makhluk-makhluk Gusti Allah. Nisbate pari jagung lan sak piturut mangan aku jenengan nisbate damen-damene lan godhong-godhong liyane iso kanggo panganan apa hayawan-hayawan rumatan sedaya kala wau ingkang paring Allah. Mula fala taj'alu lillahi andada. Nek wis ngerti kabeh iku sing nyiptakno Allah. Kabeh sing nyiptakno Allah, kabeh sing paring Allah. Mula aja geman, aja pisan-pisan napa menika kula jenengan dadekno sekuton kanggo den sembah, nggih. Kanggene sinten Gusti Allah. Aja geman-geman Allah mbok sekutokno karo liyane. Niki pesene Gusti Allah. Nggih, perintahipun Gusti Allah. Fala taj'alu lillahi andada. Aja pisan-pisan dadekno sekuton kanggone Gusti Allah. Wala yakunu ilahan illa man yakhluq. Kok ape mbok dadekno? Kok ape awake ku jenenge ngedekno sekuton, nganakno sekuton kanggo Gusti Allah iku lho apa ya pantes? Apa ya pantes? Wong apa wae sing mbok dadekno sekuton, sing mbok sembah, sing liyane apa? Gusti Allah iku blas orang duwe kemampuan, orang duwe kontribusi kanggo nyiptakno awake ku jenenge makhluk kanggo nyiptakno langit, kanggo nyiptakno bumi, lan kanggo nurun apa? Ben. Kok mbok sembah itu kemampuane apa? Maksudnya ngaten nggih? Mula mergo kabeh sing mampu nyiptakno lan sak piturute mau mung Allah, mula aja ngantek pisan-pisan gawe pangeran liyane Gusti Allah. Mergo ora pantes blas. Wong ora duweni kemampuan kok di pangeran. Cuma kadang-kadang apa ya? Panjene kabeh mau hidayah. Orang-orang yang tidak menyembah Allah itu terkadang angan-angannya, angan-angan mereka itu sudah sampai pada apa? Sudah sampai pada hal-hal seperti ini. Artinya mereka itu sudah tahu. Tapi hati mereka itu seolah-olah nopo? Seolah-olah tidak mau menerima. Yo pancen dereng diparingi hidayah dening Allah. Koyok-koyok ketutup ngono latin ini. Lan kadang-kadang wonten iki tiyang niku nggih paham estu kalih napa? Akidah Islam kalih apa niku agama Islam niku pun paham betul. Melajari orang cuma setahun, rong tahun, nganti puluhan tahun kadang pelajari Islam niku. Tapi piyambake dereng napa? Melebet Islam. Lho mboten niku wonten. Mboten namung setunggal kali. Mempelajari Islam tapi mboten purun melebet dhateng agami Islam. Masalahe napa? Nggih hidayah lho nggih, hidayah. Mula kula jenengan sebagai tiyang ingkang dipun takdir dening Allah lahir dalam keadaan Islam, nanggone keluarga Islam, nang lingkungan Islam nggih. Tasih saged ngantos sak mangke belajar lan nglakoni napa syariat Islam kudu leres-leres ngatah-ngatahaken syukur. Nggih, alhamdulillah tenan nggih. Kanggo perbandingan jenengan saged ningali apa iku jenenge kehidupan sing sak jabane. Apa iku jenenge lingkungane. Saged ningali mungkin nanggone daerah-daerah liya utawa nanggone negara-negara liya nggih. Sing mungkin lingkungan sekitare iku lingkungan sing non Islam dan lain sebagainya sing ape salat wean amin. Terus menawi purun ngoten insyaallah syukure kula jenengan dhateng Allah tambah. Terus napa menika imane kula jenengan dhateng Allah Subhanahu wa taala tambah.
Ya mergi ngoten niku wau. Sedaya niku kantun kersane Gusti Allah. Lah kula jenengan dipun napa menika takdir dening Allah, dipun titahaken dening Allah. Kados ngeten iki kedah kathah kangge kula jenengan napa syukur nggih. Matur suwun dhateng kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Nek mung apa iku jenenge ora iso tuku sepeda kaya wong-wong kaya kaya kanca-kanca kaya wong-wong kae wae wonten ing mon boten napa-napa nggih wonten niku cuma segelintir kecil dari hal-hal yang harusnya tidak perlu diperhitungkan. Fala taj'alu lillahi addada wa antum ta'lamun. Selajengipun wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala 'abdina wa in kuntum lan lamun ana sapa sirakate. Wa in kuntum lan lamun ana sapa sirakate ana iku fi raibin ing dalem kemamangan. Syakin tegese keragu-raguan. Ragu-ragu mimma saking perkara nazalna kang wis nurono sapa ingsun Allah. Ala abidina ing ngatasé kawula ingsun. Muhammadin rupani Muhammad. Minal Qur'ani nyatani saking Al-Qur'an. Mamang annahu ing setuhunku min indillahi saking ngersani Allah. Faktu mongko podo nekakno sopo siro kabeh bisuratin kelawan sak surat min miflihi mim miflihi nyatani saking sepadane Al-Qur'an. Sepadane manazalna maulangi ayil munazzali tegese sepadane perkara kang den turuna rupane iki Al-Qur'an iki. Wa min utawi min min nanggone dawuh mim mithlihi niku lho nggih. Iku lil bayani tuduh makna bayan. Ai hiya miluhu fil balaghah. Ai hiya tegese utawi kono surah. Faktu bi suratin ngono nggih, surah. Iku mithluhu upamani mazalna utawa al munazzal. Fil balaghati ing dalem balaghae wa husnin nazmi lan baguse runtute wal ikhbari lan ulie aweh kabar anil ghaibi anduh saking perkara kang gaib. Niki ditantang nggih kali Gusti Allah. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala 'abdina fa'tu bi suratin min mithli. Masyaallah, lek panjene sampean kabeh orang ngandel. Orang ngandel marang Nabi Muhammad. Ora percaya marang Al-Qur'an, marang isine Al-Qur'an, lan nyangka nek Al-Qur'an kuwi
gawiani Muhammad ora merupakan dawuh-dawuhe Gusti Allah. Nek panjene sampeyan kabeh ora percaya, nggih, fa'tu bi suratim mimithli. Wis toh ngene wae, sampeyan coba gawe sak surat wae sing gawe sak surat wae sing kembari Al-Qur'an nanggone apa iku jenenge indahnya penyampaian nggih, nanggone masalah balaghoe, nanggone masalah apa tata letak yang bagus, terus dan juga yang di dalamnya terdapat apa itu ungkapan-ungkapan terhadap hal-hal yang gaib. Coba gawein sak surat wae sing kira-kira iso ngembari marang Al-Qur'an. Niki dawuh sinten Gusti Allah. Nek panjene sampean orang ngandel, wis toh saiki jajalen gawe. Sampean kan wong Arab. Sampeyan kan wong Arab. Niki sing didawuhi sinten? Sing didawuhi sinten? Dados sampeyan kan wong Arab, coba gawe yo sing sepadane Al-Qur'an, sing memper kaya Al-Qur'an. Sak surat wae gak usah akeh-akeh. Ora usah 114 surat kaya Al-Qur'an. Sak surat wae. Pun wasuratu utawi surah sing diarani surat iku apa? Wasuratu utawi surat, surah niku okay. Nggih. Kit'atun iku sak potong. Wasuratu utawi surat, surat kit'atun iku sak potong. Laha kan iku tetep keduwe kono kit'ah. Awalun utawi awal wa akhirun lan akhir. Aqalluha kang utawi kedik-kedike kono kit'ah utawa surah lawe. Iku salasu ayatin telu pira-pira ayat. Jadi sing diarani surat iku kit'atun awalaha awalun wa akhirun aqalluha salasu ayatin. Sepotong songko Al-Qur'an ya, sing ono awale, ono akhire, sing minimal jumlahe telung ayat. Sing nanggone Al-Qur'an, sing sak surat ini, sing jumlahe telung ayat, surat apa? Kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Fasholli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Niku telung ayat tok nggih. Niku mawon sampun bumono tiyang kata. Lho, ngoten niku lho nggih, senajan padha-padha bahasa Arab iki. Niki pancene nuduhno nek Al-Qur'an iku merupakan mukjizat. Mukjizat ing Gusti Kanjeng Nabi, dawuhe Allah. Najan Al-Qur'an niku bahasa Arab, terus wong Arab ditantang ini karo Gusti Allah. Nyatane yo ora iso. Nggih. Najan wong mau nggih, upamane kok ora niat enggak ora niat nentang Al-Qur'an. Iku dekne gawe kalimat-kalimat ku yo enak ngono nggih. Nggih fasih nggih enak diwaca dirungokno niku. Sedep ngoten. Tapi begitu ana keinginan untuk menentang Al-Qur'an